Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung ae ya, Lur. Pertama, siapno bahan-bahane, yaiku gawe alese sepatu bot bekas kaya iki. Terus siapno alate ge bolongi. Terus gunting. Nah, terus taline kanggo tali sepatu bekas kaya iki. Pulpen. Lanjut sing dibutuhke maneh yaiku kabel bekas kaya iki. Engko kabel disigar. Iki iso dipotong dadi dua bagian. Sebelumnya diukur sesuai ukuran kaki masing-masing. Terus dilubangi nganggo alat saonoe. Kurang luwih engko kaya iki masangi lur. Ditoto kaya ngene. Nah, contohnya kaya iki lur. Wis dipotong sesuai ukuran, terus dilubangi kaya iki. Iso juga dilubangi nganggo paku sing dipanasi. Tapi luwih enak nganggo tatah kaya iki lho. Iki tatah ukuran cilik dhewe. Carane ngene lho. Setiap lubang duwe jarak 3 cm. Usahakno ojo terlalu rapet supaya pergerakan bonceng iso bebas. Jadi suarane iso tambah rapet. Hasilnya kaya iki lur. Iki wis mari dilubangi kabeh, dadi siap dipasang. Contohnya lubangi kaya iki lur. Dadi gak terlalu rapet, juga gak terlalu renggang kaya iki. Dadi masangi kaya ngene lur. Gawe tali gongsenge nganggo kabel bekas kaya iki. Dadi kabel bekas sing kulite sik kuat. Disimak tenanan terus ya lur video ini. Ben paham cara masang kabel. Ujung kabel pertama dilebokno kaya iki. Terus gongsenge dilebokno per biji. Terus ujung kabel situ e dilebokno pisan nang lubang sing pertama. Hasilnya kaya iki ya lur. Terus ujung kabel situ e dilebokno maneh nang lubang sebelah e. Carane tetep padha koyo nek awal mau dilebokno nang lubang sebelumnya. Koyo ngene lur ya. Nah, koyo ngene hasilnya. Terus dimasukno maneh. Carane padha tetep koyo mau carane. Ditoto sampai kabel lubangi terisi.
hasilnya kayak iki lur. Nah, burine kayak iki. Kayak iki. Supaya luwih aman, diwehi spon kayak iki. Iki sing tak gawe spon bekas ya lur. Fungsine gawe pengaman waktu dipasang ben gak loro nang sikil. Masange kaya ngene lur. Nah, kaya ngene lubang iki mengko digawe tali. Cara masang spone kaya ngene. Berarti bagian tengah dijahit tembus mulai tepuk gongseng sak sepone buri tembus. Siapno dom kasur karo tali kaya iki. Taline bebas ya lur, gawe tali opo wae, sing penting taline ku kuat tur awet. Kaya iki sing tak gunakno yaiku tali bekas ikat tekel ya lur. Taline kuat, awet, juga tahan cuaca. Langsung aja dijahit ya lur. Tadi sing dijahit cuma bagian tengah tembus nang spon bagian buri. Jahitnya cuma di tengah ya lur, jadi cuma di tengah gini. Dan hasilnya kaya iki lur. Iki jahitannya kurang rapi yo. Jadi iso diperbarui maneh, tergantung sampean cara jahitnya supaya rapi ya opo. Terus cara pasang tali sepatu ini cuma gini lur, sederhanae. Sing penting penak. Terus bagian dalamnya kaya iki. Nah, kaya iki. Bagian pinggir spon usahakno agak tipis. Terus dirapekno maneh. Cara masangi ngene lur. Jadi fungsine spone sebagai pelindung kaki. Semakin besar ukuran kaki, lebar spon harus semakin panjang ya lur. Supaya sikile aman, ora gampang lecet kena gongseng. Cara ngikete yo gampang lur. Sederhana, cuma diikat koyo ngene. Nah, gampang kan lur? Carane simple, masangnya juga simple, bahannya juga gampang, murah. Jadi hasilnya kaya iki lur, bagian belakang kaya iki. Jadi sikile aman, gak gampang lecet ya lur. Juga digawe pas, ringan.
Thank you.